enjing beda gumurut saking jroning praja gunge ingkang bok kospo Prabu janan nira lir surya wedal pira Keparenga Jumadong dawuh Sinuhun pringking abding kepadian kula pun prawara Hanila kula pun cocak rawuh Jumadong dawuh kula kapilih mandesti Jumadong dawuh kula pun saraba Jumadong dawuh ya kabeh para senopati anung-anung Pancawati dina iki wanti-wanti timbalane Gusti ingkang sinuwun Sri Rama Wijaya. Jalaran nadyan to kabeh para wanara iki sing ngancik negara Pancawati ibarate wong gegawa ora saya enteng nanging malah saya abot. Ngerti? Nggih, ngertos sinuwun namung ngaten. Parenga kula badhe miterang sawetawis tinimbang menika tuwuh tandha pitaken para kadang-kadang panara. Yo, wartakon apa? Ngaten Sinuhun. Menawi dipun manah dipun petang peperangan menika ora namung ngrebut wangsulipun Kusumaning Ayu Dewi Rekyan Warasinta. Ta iki to? Yo. Terus, ta iki. Upamiya rumiyin Raden Anoman sampun lumampah duta dhateng negari Ngalengka. Mratitisaken lenggahipun Dewi Rekyan Warasinta. Lah upamiya rikala semanten Raden Anoman menika mboyong kundur Dewi Sinta ra inggih saged. Iya. Lah kenging menapa? Sinuwun Sri Rama Wijaya menika mboten merintah kalian Raden Anoman mboyong kunduripun Dewi Sinta, malah kepara menika Raden Anoman wangsul mboten nderekaken Rekyan Warasinta nanging kepara sinuwun Rama Wijaya ngerekaken para wadyabala wanara ngawontenaken perang gegempuran ingkang nuwuhaken korban ingkang boten sekedhik
Menika janipun tuwuh tandha pitaken sedaya para wanara mboten namung kula piyambak. Janjanipun menika kados pundi sinuwun? Oh iya. Anila, kula wonten dawuh pitakonmu becik, apik. Ngene. Yen kowe nyawang bab perkara peperangan iki janjane ora mung mligi. Ora mung mligi njaluk baline Rekyan Warasinta kuwi ora. Oh ngaten. Iya. Kowe kudu nyawang. Kudu nyawang Sri Rama kuwi sapa? Sri Rama kuwi panuksemaning Sang Hyang Bathara Wisnu, jurandung kabahagyaning para titah. Dadi gunggung kumpule Sri Rama Wijaya kuwi ora mung mligi njaluk baline katresnaning Dewi Sinta, nanging Sri Rama Wijaya kuwi minangka dadi dutaning adil, utusaning Gusti, utusaning bebener. Mangrurah satru murka wujute ya dasamuka sak para wadya balane kuwi. Ngerti kuwi? Oh, larak ngaten dados kula sampun saged nampi dadi keparingipun sinuwun menika mboten namung badhe ngajab kunduripun Dewi Sinta, nanging pancen sengadi ngawontenaken gelaring perang ingkang dipun wastani Sari Kudup Palwaga, utawa ana sing ngarani perang Palwaga Kala. Palwaga ki kethek, kala kuwi buta. Parange kethek karo buta. Ana sing ngarani perang Brantayuda, ora Brata lho, Brantayuda. Branta ki gandrung, yuda kuwi perang. Perange wong gandrung. Kuwi ya wong buta karo kethek. Sing gandrung kuwi sapa? Dasamuka. Pancen jenenge akeh. Inggih sinuwun. Mula dina iki gedhekno pengati-atimu. Nadyan cilik lara gedhe temekaning pati para wanara kuwi ora mung belani katresnan, kowe iki belani bebener. Kowe iki ya dadi utusane adil. Sri Rama tanpa kowe kabeh ora iso tumindak apa-apa. Dadi tetep manunggaling kawula Gusti. Antarane sing ngayomi karo sing diayomi dadi siji, nindakake jejibahane dhewe-dhewe. Wah. Larak ngaten marem raos sing manah kula. Nggih, dados menika mboten badhe tidha-tidha para kadang-kadang wanara anggenipun ngayahi kewajiban menika. Ya, kula sing prayitna ngati-ati Anoman wonten dawuh paman. Lawan kowe Jaya Nggoto wonten dawuh paman. Mbok menawa yen to iki mengko ana senopati Ngalengka sing ngetoni ana madyaning palagan, sapa wae ora susah dadak kowe wigih Ararina wong Ngalengka ketok kredang-kredang dapat rampungi. Oh ngaten. Nggih sedika kesaken dawuh piyak. Bawas pada iki kaya kapiranu. Inggih, dinul kula ingkang sowan. Anda wigati apa? Kauningan. Dinten menika Ngalengka ngedali senopati. Ngalengka sing ngetoni senopati? Inggih. Sapa senopatine? Senopatinipun menika putra-putra Ngalengka piyambak ingkang dipun pandhegani Raden Megananda inggih Indrajit. Kowe lak keparat. Anoman anggota tatanen barisamu dhewe-dhewe papakno kridhaning peranakan Ngalengka sedika kesaken dawuh pasuka paman.
Pedian.